이철오빠 temangi jeropo mana hilang geger maut walik watu awet soko pangamu ing sinuun Prabu Boko ya sinuun Prabu Gajah Kolowerku sak dalan-dalanmu nyebut jenengmu mongko kowe dadi demang aku ki mung kawulamu kowe duwe luput apa karo Prabu Boko nganti kabeh kawulamu padha diawut-awut desa mana hilang di ora arek. Ayo, kowe tanggung jawabmu dadi demang kaya apa? Kowe saguh ngayomi kabeh para kawulamu ning nyatane. Prabu Boko ngamuk punggung ngrusak omahku. Sing tanggung jawab sapa? Yang arep dipangan kowe aja makane kawulamu, gen kowe sak keluargamu dibadhok dhewe kono. Demang ra tanggung jawab. Kowe demang mung mikir mblenduke wetengmu dhewe, klimise lampemu dhewe. Sing tok penake mung kula wargamu dhewe sing ora ngerti kentangke puning lelakon kaya aku. Dadi kawula manahilan. Ora urung kesempyok ing ngaratan. Kuwi demang apa? Ngerti ana aku ra milih dapurmu biyen. Yen ana apa-apa kabeh kon nurunan. Dandani dalan dandani apa kabeh kon nurunan. Bareng saiki ana apa-apa. Kowe ora tanggung jawab gae lho. Sinuwun Prabu Boko nesu ngamuk punggung ngrusaki desa-desa. Nyebuti jenengmu. Kabeh kawula padha dadi pangane Prabu Boko. Yen arep dipangan Prabu Boko, kowe dhewe apa bojomu apa anakmu aja ngorbanke kawulamu. Oh, demang ora berjanji modaro wae dadi temang apa wae. Sinuwun Prabu Boko ngamuk punggung ngrisaki dusun manah ilang. Piye to Bapak? Jane iki ana apa mbok persaja wae? Iya iki eneng apa, Pak? Kabeh para kawula manah ilang. Padha nguring-nguring. Iya. Ngerti ya. Bojo lan anakku. Pancen sing luput aku merga dina iki awakku ketiban murak utawa duwe kewajiban mujuti kang dadi daharane sinuwun Prabu Boko ya kuwi beras sak grobak lawuh menungso siji mongko aku wis ora duwe apa-apa aku arep sambat karo sapa. Mongko iki wis telat 5 dina suwene. Sampeyan kok ya ora paring dawuh coba. Aku dadi bojo iki tak anggap apa? Jare garwa iki sigarane nyawa. Rekasamu ya rekasaku lho, Pakne. Kudune bapak iki cerita karo aku. Aku di anak-anak iki lanang ngene iki kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Kudune Rama iki ya cerita karo aku. Ora kok kaya ngene iya, pancen aku sing kleru, aku sing luput.
Neng aku iki anane ora cerita mergo aku ngerti aku wegah ngebot-boti kowe ya bune. Apa meneh anakku rawan karo anakku pindri aku ki mah ngebot-boti kowe kabeh. Aku ki didapuk dadi kepala kula warga dipilih karo kawula manahilan kok dadi demang. Apa sing dadi kewajibanku ya tak sanggane dhewe. Sampeyan kuwi duwe kula warga lho Pakne. Apa aku ya mentolo mung tur kepenak mangan enak awet saka kayane Pakne barengane rekasane banjur aku ora tumindak apa-apa. Aku ki mbok anggap apa to Pakne? Kok sik. Ya wis. Yen pancen ngono bune aku titip anakmu rawan karo pindri. Open ana sak kuasamu. Aku wae tak sing sowan ngadepi Prabu Baka karep ben dadi pangane Prabu Baka. Aku wis ben dipangan Prabu Baka. Ora. Bapak, aku sing ora lilo. Aku sing di anak-anake lanang. Bapak sing duwe kewajiban gedhekake Mbak Yuku ning Ken Pindri. Ya wis. Saiki apa kang dadi sanggane bapak aku sing nyangga? Karben aku wae sing dipangan Prabu Baka. Aja. Aja kowe ya, Di. Karben aku wae sing dimangsa Prabu Baka. Pindri rawan kowe aja. Ngiklaske marang uripmu ya, Ngger. Kowe anak kang didama-dama dening wong tuamu. Isih ombo jangkahmu. Karben aku wae sing dipangan Prabu Baka. Ora. Aku wae. Ngene. Wis. Ora sandadak padha rebut. Ayo wong papat maju bareng. Prabu Baka gen mangan awake dhewe sak omah. Wis omahe ditinggal wae. Wis karep dienggo apa karo wong karang pradesan kene bakune nyawaku tak seramake kanggo tentreming manah ilang. Ayo budal wae Pakne. Marareh mengoswa mengembrengeng kati karunan ingkas wase aneng marga memalap kongri sengkong dolas terat mojo leng-leng lalu angulati kumyus hamoro wayang topin dolari. Mengko ta Kisanak. Ndak wis padhake sira Kisanak katone dudu wong kene. Nadyanto pawongan saka tangga desa sithik akeh aku ya wis pono. Wangi kacakra iki kaya ngompaku ya wis mudeng. Mara Kisanak ngaku wae kowe kuwi sapa? Iya, Kiai. Ditepungake wae aku Kunti Tali Brata.
iki kang ana mburi kuku ya anak-anakku kabeh klebu kang digendong. Ingkang digendong ponokawan kaya anakku. Dene anakku pembarep aran Kangko. Anakku kang angka loro ya kang panenggak aran Bratasena. Kang panengah anakku Permadi ingkang digendong dene abdine kae. Anakku kembar kemanian pinten kelawan tangsen. Katelaya anakku limo lanang kabeh sinebut para Pandhawa kisanak. Leng-lenging driya mangu mangu. Mangun kung kanduhan rimang. Mangko dhisik. Mangke rumiyin kisanak. Paduka nyebat asma paduka kalawa sinten? Aku Dewi Kunti Tali Broto. Dewi Kunti Tali Broto? Iya. Lajeng para putra menika, iki anakku para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Menawi mboten sisip, menapa paduka menika garwanipun sawarga Prabu Pandhu Narendra Ngastina Rumuhun? Iya kisanak aku iki. Garwaning sinuwun Prabu Pandhu kang ngasta bawa peperintahan Praja Ngastina kang rikala semono. Aduh Sang Dewi. Oh. Dewi kula nyuwun pangapunten dene kula kumawani hanjajari dhateng paduka Sang Dewi. Iya ora dadi apa kisanak. Marang aku sira kuwi sapa? Inggih Kusuma Dewi. Kula menika demanging manahilan dinami kula pun demangi jeropo. Menika semah dalah anak-anak kula Kusuma Dewi. Iya temangi jeropo nganti dadi kaget rasane ngatiku bareng aku ngancik ana ing tlatah karang pradesan kene iki desa ngendi? Inggih menika dusun Manahilan kebawah nagari Kacakra Kusuma Dewi. Mengkono inggih. Lajeng wonten kersa menapa dene paduka Sang Dewi dalah para putra ngantos dumugi wonten ing Manahilan. Menawi mboten wonten bab ingkang kedah dipun tindakaken, menapa wonten bab ingkang wigati kepareng enggal-enggal sumingkir saking papan ngriki Kusuma Dewi? Mengko dhisik. Ing atase aku lagi wae tumekana ing papan kene lah kok malah wis tok tundung. Nyuwun mangapunten kula menika mboten nama nundung, namung kula ngeman dhateng kawilujengan paduka Kusuma Dewi dalah para putra paduka Pandhawa. Kepara aku jubriya ndak cocokake marang kahanan kang kasat mripat. Desa Manahilan ndak sawang katon sepi nyenyet ora reja kaya desa-desa liyane. Ana wanita padha pating brengok. Akeh omah kang padha ambruk. Apa mentas ana bencana, Kyai Jropa? Oh, mboten. Mboten Sang Dewi, mboten wonten menapa-menapa. Menika pancen nembe kemawon warga karang pradesan Manahilan menika sami ngawontenaken inggih menika badhe dantos-dantos griya. Ing ngatasé dandan-dandan omah ana wong wadon bengok-bengok lumayu kanthi nggendong anake iki apa tumon? Persaja wae jane eneng apa? Inggih, nyuwun pangapunten. Mila kula ngantos nyuwun paduka nilaraken Manahilan menika. Inggih awet dinten mangke Narendra Kacakra, Prabu Gajah Kalawar kuwi inggih Prabu Baka. Pancenipun ngamuk punggung mongko manut pawarteng ing kula tampi sampun ngancik tapel mantes. Wonten ing dusun Manahilan boten dangu malih tumulin dumugi papan mriki.
Prabu Baka kuwi sapa? Menika Narendra Eka Cakra. Manahilan niku ke bawah negari Eka Cakra. Sebab apa Prabu Baka nganti ngamuk punggung ngrusaki wis maning para kawulane? Inggih awit kula ingkang nandhang lepat. Dinten mangke kula menika anggadhahi kewajiban caos dahar Prabu Baka. Inggih menika wujudipun beras sak pedhati dalah lawuh menungso setunggal. Mongko babar pisan kula sampun mboten anggadhahi menapa-menapa. Kula sampun mboten kiat tumbas uwas. Kula mboten kiat tumbas menungso Kusuma Dewi. Mila ngantos bubar mawut kawula ing manahilan awit sedaya kala wau badhe dipun mangsa dening Prabu Baka. Kula lila sampun ngantos Prabu Baka mangsa dhateng kawula ing manahilan. Namung kula dalah semah tuwin anak-anak kula supados dipun dhahar Prabu Baka. Mila Kusuma Dewi paduka kula suwun enggal enggalke sasaking mriki. Menawi mboten mangke paduka iki badhe nampeng aradan Kusuma Dewi. Lara sapating sun tumiling angulati Puspita meta mindah kang warni hanon kang sekar warasiki ku menyuting tias boyoto satu kromo ing iya jagat bendoro ing ngatasi ono ratu orang ayomi marang kawulo keporo mentolo gawe kapitunaning kawulani ketitik Prabu Baka bakal mongso marang kawulane dhewe wujude sira ijropa. Inggih sampun dangu para kawula menika kalindhes dening panguwasipun sinuwun Prabu Baka inggih Prabu Gajah Kalawreku. Lajeng sinten Kusuma Dewi? Para kawula sampun mboten saged sambat menapa-menapa. Sagedipun namung ngestokaken dawuh. Iya. Yen pancen mengkono kahanamu bot reportmu tak jaluk. Loh mangke rumiyin paduka menika sanes tiyang Eka Cakra menika sanes jejiban paduka. Iya. Nanging apa ana luputi yen to sesamaning tumitah kuwi tansah tunung tinulung samat sinamadan menika mboten lepat sapa apa yen ora kleru aku tok penggak jaluk marang kang dadi kewajibanmu. Kula menggak inggih awit menika tatwanipun nyawa. Iya, aku wis ngerti. Mulane aku kandha mengkono kuwi mau ya awit. Wis ndak petung sing genep ndak timbang sing kanthi adil. Kersa meduka. Kowe aja sowan ana ngersaning Prabu Baka ijen kang tanpa rawang. Tak jaluk bojo lan anakmu tinggalen ana kene. Dene sira ijropa karepen diawat-awati anakku Bratasena. Loh. Mangke rumiyin menawi mangke kang putra Raden Bratasena ngantos dados dhaharanipun Prabu Baka, aku lega lila. Anakku kuwi lima apa mati siji isih papat. Tegesipun paduka tega dhateng anak iki ora perkara tega lan ora. Nanging aku wis mitung kas marang anak-anakku menungso urip kuwi jibaku mung ana nggon lelabuhan. Ya lelabuhane becik jenenge bakal ngambar arum selawase urip. Nam yen to lelabuhane ora becik ya kuwi godhong kayu bakal dadi mungsuh hijropa. Oh mangkaten iya. Ndak kira yen Prabu Baka bisa mangan anakku Bratasena warek selawase urip. Oh mengatakan Kusuma Dewi. Iya namung menika saking kersa paduka lho nggih kula mboten nyuwun. Iya kuwi saka karping Dewi Kunti dhewe. Bratasena babu Kunti apa babar pisan nggon mulabuh marang kawula aja tida-tida Kiai Demang Ijropa kang kalindhes dening panguwasane ratu kang angkara murka mongso bodho anggonmu bakal melu rerewang marang bot repoting Demang Ijropa. Iya. Aku ora bakal mingkuh. Aku ora bakal mundur saka geguntur. Demang Ijropa, aja tida-tida ayo. Mara diage kowe dadi laku pepucuk tuduhna ana ngendi? Prabu Baka. Aku kang bakal ngawat-awati
yen to Bratasena mati saka tangane Prabu Baka ora mati sia ning aku mati utama. Oh inggih Kusuma Dewa mekaten. Kula badhe ngandikaken putra Raden Bratasena. Ya ya temangi Surapa kang ati-ati nggarep Bratasena lanang juritmu. Bu Gundri, tanpa nono sembahku, aku ora iso ndodhok kaya dulur-duluruku. Nekati Bu Gundri, ndak pundi, iki dadiya sembahku. Yen to aku bisa bali urip, tegese aku bisa kumpul kulawarga. Nanging yen aku ora bisa urip, ya iki sembahku kang wekasan. Ya ya, Bratasena. Lilakno nyawamu kanggo kawilujenganing kabeh para kawula ing manahilan Bratasena. Ya. Muga bisa andayani tentreming swasana enggal budhala Bratasena. Sosoro maruto pawono bono maragono samirono lan warayang ponso bayi wisian pagulingan limo latala kang tak goleki temangi jeropo menung semurang toto. Menungso nglirwake marang kewajiban. Kowe kudune dadi kawulaku kang wis puluhan taun kudune ngerti. Yen dina iki kowe duwe kewajiban nyawisake. Apa kang dadi karmaku ya kuwi berasak grobak lawuh menungso siji. Nyatane nganti randhat 5 dina. Ayo kepiye tanggung jawabmu? Inggih, sinuwun. Nyuwun pangapunten boten nama kula menika lirwa babar pisan boten. Namung panjeneng kawontenan kula ingkang sampun boten anggadhahi menapa-menapa. Sampun gangsal wulan menika boten ten pundi-pundi. Sumpah. Estu niku. Kula namung demang ki ambak ten griya. Ana ra entuk. Tujune kene oleh. Kula sampun mboten anggadhahi menapa-menapa. Kangge tumbas uwas kula ugi sampun mboten gadah menapa malih tumbas menungso. Mbah ora idep.
Ayo piye tanggung jawabmu? Yen nganti kowe ora bisa mujudake, aja takon dosa sak kulawargamu kelakon tak pangan kabeh. Inggih. Nyun mangapunten. Kula semah kula dalah anak-anak kula suwaunipun badhe sowan wonten negari Kacakra. Pasrah pejah gesang dhateng Paduka. Namung sareng wonten margi kula pinanggih tiyang ing Lola. Tiyang ingkang wonten wingking kula menika namung melampah piyambakan. Piyambakipun kula dangu mboten anggadhahi bapa biyung sesambat kepengin pejah. Sareng piyambakipun kula caketi sagah dados dharan Paduka sinuwun. Mila sinuwun keparenga nampi lare wingking kula menika minangka dados dharan Paduka. Namung nyuwun pangapunten inggih namung menapa wontenipun kula mboten saged mbumboni bumbu rujak kados sing dados pekareman Paduka sinuwun. Yen ngono kowe amung bisa pasok menungsa siji iki. Inggih sinuwun. Dheweke lila dadi panganku. Sampun ikhlas laire tumusing batos. Ya. Yen ngono ora dadi apa nadyan ora nganggo beras sak gerobak. Ndak sawang pawongan iki gedhe dhuwur. Walah dalah. Upama aku iso mangan menungsa iki tak kira bakal wareg selawas urip. Lah nggih monggo. Monggo kepareng Paduka. Nampi pisungsung kula wujud tiyang menika. Yo. Minggiro, tak pangane menungso iki. Ngati-ati ya, Le. Ngati-ati. Wis sing kelas lahir batin donga sik ya, Le. Sing gedhe pangapura. Eh, pawongan. Sak durunge ilang nyawamu mara ngaku kowe sapa? Lindu, lindu. Oh, tak kira lindu jebul gereng menungsa iki. Kowe sapa? Bratasena kang dadi aranku. Bratasena? Iya. Balik kowe sapa? Aku Prabu Baka ya Prabu Gajah Kalawerku. Apa kowe saguh dadi panganku? Yo, aku panganan. Aku ora bakal suwala. Yen pancen mengkono, mara enggal tata-tata. Mong kali sagebyaring kilat nyawamu. Gusik. Piye? Aku gelem tok pangan ning aku uga duwe penjaluk. Penjalukmu apa? Nggonmu mangan ana ing alun-alun negara Kacakra. Tak jaluk nayaka Kacakra lan kawula kudu ngerteni. Nggonmu mangan aku. Lho. Kok ngene-ngene iki? Ana pangan kok arep njaluk werna-werna. Njaluk dipangan ing alun-alun. Iya. Weh. Moko adate nek mangan ki mesti golek nggon sing delik. Lah ki malah ning alun-alun ngane-ane. Kowe iso nuruti apa ora? Yen iso nuruti bakal dawa umurmu. Yen ora nuruti aja takon dosa. Kelakon tak sengkake nyawamu. Wah wah wah. Ya lagi ki pangan wani karo sing mangan. Ya tak turuti. Ayo tutno sak laku kuning alun-alun. Thank you.
Hei, Bratasena sawangen. Iki mapan ana alun-alun negari Kacakra. Sing ana pinggir kae kabeh nayaka lan kawulae Kacakra. Nggone bakal nekseni kowe dadi panganku. Iya. Morayo katokno sak budimu. Panganan dina iki. Wah, gaglak limpamu kowe. Lagi awak awak gua kisah kayak gue ye, aneh aja. Mega tu ini uang mangan kok gagu, tenang aja kok. Jaringamu
Prabu Baka Mati Eka Cakra Merdikai Mangga Wangsul Raden. Kakang Prabu wah dudu karepe dhewe temangi jeropo kowe gawe wirang Kakang Prabu Baka tumekaning pati ya iki sedulure Kirmira besok lamung tau setiti wanci bakal males marang sedane kakang Huntenana. Dewi kula ngaturaken penuwun inggih awit saking mulung ing penggalih paduka kula mentar kang putra Bratasena mitulungi dateng jasad kula. Iya Kiai Demang sira matur nuwun ing ngersaning Gusti kang nyipta jagat dene wis bisa nyuwun ngampil utawa nduta marang raganing anakku Bratasena tetulung kelawan sira Kiai Demang Ijropo lan kabeh kula wargamu. Inggih. Waduh Sang Dewi. Kula mboten saged matur menapa-menapa namung kejawi matur panuwun. Kuwi wae wis cukup. Awit lamun ta wektu dina iki wis arang banget pawongan kang gelem ngucap matur nuwun. Sira Kiai Demang Ijropo kena kanggo patuladan lamun ta wis ditulungi marang liyan wajib matur penuwun. Inggih Kusuma Dewi. Monggo keparenga kampir wonten rompok kula. Ijropo, wonten dawuh. Ora jeneng aku iki nolak marang pangajakmu. Nanging tak kira nggonku lan anak-anakku lelana Brata wis cukup mapan ana ing praja Eka Cakra iki. Kepara dina iki aku njaluk pamit. Bakal mbacutake laku lelana Brata. Monggo to Sang Dewi, mboten ketang namung sedalu kemawon kula sampun marem. Ora. Mengko mundhak kurang prayoga dadine. Kang mangkono Ijropo. Wis rampung kewajiban kulan anak-anakku tumuli aku njaluk pamit. Ya kuwi nerusake nggonku lelana Brata. Oh inggih. Menawi kersa paduka ngaten kula mboten saged menapa-menapa namung sumangga Sang Dewi. Mugi paduka Sang Dewi dalah para putra jinangkung dening Gusti kang nyipta jagat satemah jaya para putra paduka Pandhawa Sang Dewi. Jaya para Pandhawa. Thank you.
Kakang Mbok Yayi. Kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung ing tak wes padhake kadhangku Yayi Widura kang ketemu ana ing marga inggih Kakang Mbok sungkem kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kakang Mbok iya Yayi Widura wis tak tampa pengestuku tampan nono iya sangat angin kulo mundi paman Widura sungkem kulo kunjuk iya ger kangko wis tak tompo sembah kulo katur paman iya permadi wis tak tompo basaku katur Bratasena ya wis tak tompo ger ora mangkono Yayi dene bisa ketemu ana ing marga Siadi arep lumawat menyang endi inggih Kakang Mbok waleh-waleh menopo mila kula ngantos dumugi wonten papan mriki menika sejatosipun kula dipunutus Kakang Narpati Drestarata kinen ngupadi dhateng paduka Kakang Mbok dalah anak-anak kula Pandhawa sasampunipun lelampan bale segala-gala dipun kabaraken menawi anak kula Pandhawa dalah paduka Kakang Mbok sedo kabesmi awit saking ganasing latu bali segala-gala namung sareng Kakang Narpati Drestarata haniti dateng kuwanda ingkang kabesmi wonten madyaning bali kula wau pinanggihipun sanes paduka dalah anak kula Pandhawa mila suruh panyuwunipun Kakang Narpati Drestarata kula kinen ngupadi dateng paduka Kakang Mbok dalah anak kula Pandhawa ngantos sak pinanggihipun. Suka syukur kunjing ngersani Gusti Kang Nyipta jagad dene paduka Kakang Mbok. Dalah anak-anak kula tasih pinaringan waluya jati jati temah nirmala. Iya. Yayi Widura. Awit saka pengayomaning Gusti Kang Anggelar jagad aku lan anak-anakku isih pinaringan bisa nyawang padanging srengenge Widura. Banjur apa kang dadi keresemu lamun wis bisa ketemu kelawan aku lan anak-anakku Kakang Mbok nyuwun pangapunten dinten samangke negari Ngastina sampun wonten wisudana ratu inggih menika anak kula Kurupati ingkang kadhapuk minangka dados Narendra Ngastina syukur bagus kethih jumurung dene anakku Kurupati wis lenggah minangka dadi Narendra ing Ngastina. Yen mangapunten. Nalika anak kula Kurupati ingkang kawisuda, inggih awit wonten pawarta ingkang nyebataken bilih paduka Kakang Mbok dalah anak kula Pandhawa sampun dumugining pejah. Gandeng pawarta kula mboten leres, monggo Kakang Mbok, paduka Kakang Mbok kula boyong dalah anak-anak kula sedaya wangsul dhateng negari Ngastina. Kula ingkang badhe matur wonten ngarsanipun Kakang Narpati Drestarata supados anak kula Kurupati dipun loret anggenipun dados Narendra tumunten anak kula Puntadewa ingkang dados ratu ing Ngastina. Aja. Kuwi tegese ampyak awur-awur nalika Siwa Narpati misuda marang Kakang Kurupati. Nyatane ngono Bratasena? Ora. Ratu yen ngendika ora kena wola-wali. Ratu yang ngendika sepisan dadi mangko yang nganti diloret nggone Kakang Kurupati dadi ratu mendah kaya ngapa lo ing jagat dikira Siwa Narpati Drestarata mung ngampyak awur-awur inggih paman upamiya kula katimbalan wonten ngarsanipun Siwa Drestarata kinen nanglenggahi dampar negari Ngastina
nyuwun pangapunten boten nama kula menika Nukarta. Kula namung ngreksa dhateng asmanipun Siwon Nermati Drestarata tuwin Kakang Mas Kurupati. Wah lah dalah. Semono luhure bebudenmu Pandhawa. Yen pancen ngestina kuwi jane darbekmu. Ning nyatane barang dibalekke malah kowe ora gelem ngompo. Iya kuwi wis dadi sumpahing anak-anakku. Lajeng kersa matur kados pundi? Dina iki aku bakal sowan ning Saptawarga mertuwi marang kawilujengane Kanjeng Rama Abiyasa. Oh inggih, Kakang Mbok. Menapa wonten keparang paduka kampir wonten negari Ngastina? Awit kula mundi dijiban saking Kakang Narpati Drestarata menawi sampun pinanggih kalian paduka Kakang Mbok dalah anak kula Pandhawa kinen ngantri wangsul wonten negari Ngastina. Ora kok jeneng aku iki nulak marang dawing sedulur tuwa. Karben padha oleh bisa ngajeni marang wong kang dianggep luwih tuwa. Kang mangkono jeneng ingsun makilake anakku Bratasena wae karben sowan ning Praja Ngastina. Dene aku anakku Kangka Permadilan Pinten Tangsen bakal mbacotake laku sowan ana ing Saptawarga Yayi. Oh, ngaten Yayi Widura Hiya. Oh nggih. Menawi tetelo mengaten kula nyuwun pamit nganti dhateng anak kula Bratasena wangsul dhateng negari Ngastina. Taklimku konjuk marang Kakang Narpati Drestarata kan uga sungkeming anak-anakku aturna ngersani Kakang Narpati Drestarata. Muga Kakang Narpati Drestarata bisa nampa Bratasena lan uga nampa minangka dadi wakiling anak-anakku lan uga waku Yayi. Oh nggih. Mangke kula ing badhe matur wonten ngarsanipun Kakang Narpati Drestarata. Kepareng kula nyuwun pamit sing ati-ati titip marang kawilujengane anakku Bratasena. Nggih. Menawi wonten menapa-menapa Kang Rayi Widura ing badhe bebela. Babu kunri aku njaluk pamit sing ati-ati ngger Bratasena. Nggih saben jagong kalian Sang Ratu Jimat. Nenggih Sang Dewi Kunti tali brata miwah para wayah. Dadak sakala nampi dhateng praptanira. Teng wayah Dyan Bratasena ingkang wis wangsul saking nagari Ngastina. Dadya kagiyat Resi Wiyasa. Rengganing Pura Tulyo Sri.
Sawi Sesutyo Manik Sumawur Sorot Sumirat Yayah Taranggono Sumawur Bang bayang bayang kosikanik siroh Datan lumpur tresno tulom ring patu Nedengipun yang saben jagong kelawan ibumu ya mantuku Kunti Taliberata ingkang ngrembug bab perkara anggonira wayahku Bratasena wis bisa merdikake kawula Eka Cakra pun yang melu mangayu bagya ya kaya ngono kuwi ngger kudangane wong tuwa dadi anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong atuwamu ingkang rumangsa diswargakake ora mung wong atuwamu kang wis murut marang kasidan jati ning kaya dene ibumu ku ya wis kaya dene ngrasake swarga Bratasena moga sira bisa dadi tepa tuladha tumrap marang kawula muda ing retawu kene lan manut pangandikane ibumu ulumantar keng Paman Widura sira tinimbalan sawanana ing Praja Ngastina dening wakmu Drestarata dina iki sira tak wis padhake putuku Bratasena wis bali marang pertapan sawise asat keringetmu semeleh rasamu diagi matura kepiye pawartane nggonmu ditimbali keng Drestarata kadawan sowan marang Praja Ngastina Bratasena iya abiyasa kakekku aku kelakon ngadep Siwa Drestarata mulane Siwa Drestarata nimbali aku awit Pandhawa dijaluki tulung karo Siwa Drestarata kinen madangke pepeteng kang wektu iki sumandhang ana Praja Ngastina mangko dhisik pepeteng kang sumandhang ana Praja Ngastina kuwi wujute apa Bratasena wujute ana sawijining laladan kang gawat keliwat wingit kepati ya kuwi bumi Wanamarta mongko sakilingipun yang Wanamarta kuwi ke bawah laladan Wirata nggir iya bener bumi Wanamarta ke bawah Wirata ning saka gawate bumi nganti wong Wirata wis moh garap dene Kakang Prabu Kurupati banjur dirayuk diaku ke bawah Ngastina bareng bumi Wanamarta mlebu nyang Ngastina seprene kahanane ora tentrem para jim setan prayangan padha ganggu gawe kanthi nyebarake lelara kang maneka warna satemah wektu dina iki Praja Ngastina kaya dene nampa pagebluk lelara kang tumeka mahanani pawongan esuk lara sore tumekaning pati sore lara esuk tumekaning pati maewewu wong kang nandhang prihatin nyumurupi para pinter kang padha keblinger kawimbuh welas asih mujudake barang langka wong-wonge wis ora manunggal kabeh padha nggugu karepe dhewe kepengin nguwasani dhewe-dhewe ora aneh yen lakon kaya ngono mau manut ngendikane Siwa Drestarata jare kabeh mau merga panggodane jim setan priperayangan marang bebrayan Ngastina mula Drestarata bapakku pasrah marang aku sakperangan alas kang gawat kinen babati dikongkon gawe negara kanggo kamuktening Pandhawa babar pisan kanggo ijole negara Ngastina sing wis kebacut diwenehke marang Kurupati kakangku
lan meneh manut dawuh Drestarata jare ya mung Pandhawa limo kang bisa mulihke praja kaya duke nguni wiyasa kakekku. Kagiat risangka biarangu rinanggul ginembit gembit dosangar naning bawono ing Bratasena abiyasa kakekku apa Purwa Madya Wasana ndak mirengke kabeh kang dadi aturmu. Sawise sira nampa dawuh kang Drestarata banjur kepiye karepmu? Tok saguhi apa sira tulak? Mapanaku uga isih ewuh ya ing pambudi. Upama tak saguhi apa kira-kira aku sak sedulur iso ngrampungi. Ning yen ora tak saguhi mongko aku jejering satriya. Mesti bakal banger jenengku ing astane wis ngaku saguh kena ngapa ana lakon kang nyempyok marang kasangsarane kawula aku satriya ora gelem cancut taliwanda ing karasang wisating kawan molat srilangening marga Dimas Werkudara mbarep kakangku apa tak jaluk si Adi aja tida-tida ya Di. Saguwana Werkudara pun kakang wis samapta dadi bebanten. Murih arjaning praja Ngastina Bratasena semanten ugi kula kakang Mas boten mingkuh ing pekewuh, boten mundur ing geguntur. Kula sagah dados tumbal arjaning garing Ngastina kakang Mas. Kadya trisangka berang rirangkul ginembit gembit dosangar naning bawono anak-anakku Pandhawa nadyan pun ibu durung mati ning wis kaya bisa ngrasake kanikmatan ning swarga lamun ta wis ana sumaguing anakku Puntadewa sesa-sesa ana ing batinmu Bratasena sira kang tak kudang minangka dadi kekuwataning Pandhawa limo kepiye nggonmu ngrampungi perkara iki yen pancen dulur-dulur kowe saguh aku uga ora bakal mundur wektu dina iki aku njaluk pamit arep babati Wanamarta kakangku Puntadewa Permadi ora sah melu-melu rekoso Waton Bratasena isih ngadeg jejeg. Ora dadak kudu dibiyantu, mesti bisa rampung. Wis aku njaluk pamit. Mongko kaworan bombong dene kurungmu marang kesaguhane putuku Bratasena ngene bakal babat Wanamarta Kundi pun yang melu bombong pun rama melu mongkok marang kemanunggalane anakmu limo ingkang ngerti marang kewajibane dhewe-dhewe lan uga tansah samet sinamadan daya dinayan ning nadyan mangkono Kangko Permadi lan mengko wadimu kembar tak jaluk padha melu sabiyantu. Ora ketang mung nyekleki pangkang cilik-cilik ning ketokno rasa kemanunggalanmu tumrap marang kadangmu Bratasena. Nuwun inggih Eyang Istawaken dawuh nuwun inggih. Wanti-wanti dawuhipun Eyang. Sing dikaya ngapa sira Permadi aja nganti lali marang Kakang Semar sak anake. Merga kae lambange kawula cilik. Wong yen kepengin mukti, wong pangkat yen kepengin awet kulinakno cedhak karo wong cilik, ing kono bisa mahanani arum jenengmu eh Pandhawa. Kang mengkono Kundi, karben putu-putuku padha budhal ayo sira. Ndak kanthi munggah marang Sanggar Palanggatan yen ngersani Gusti Kang Nyipta Jagat. Muga kasembadan kang dadi sedyaning putuku Pandhawa lan iki dadi jalaran antuke kamukten putuku Pandhawa Kundi. Monggo kula dherekaken rama.
ya terangin ninggalan gimana kelar manda muntar pinon lereng aku nang kurang sorot etan pandang Rekarto Dian Broto Seno Kempuh Poleng Bang Bintulu Hati Sari Roeng Ulo Tumong Godek Wok Simbar Jojo yen ngendika cuma leger pindha kuntur kadang panenggak pandhawa mawa sindung yen lu maris jumeneng hangger kancang yayah lintang Bima Sakti alah menika to warnane ora panenggak pendho kangge Raden Bratasena. Ya Raden Werkudara. Bayu Siwi Kusumayuda, Bima Sena ya Risang Gandawastratmaja. Satriya gagah prakoso Birawatur Sembadeng Warna. Dasar ngengreng jenggur ngrespateni yen pinandeng katon kebagusane. Godhek Wok Simbar Jaja. Rawisnya sakeposisih pinalintir naga nglangi. Anteng tak jempol atan yang ngendiko arang kading awis micoro ning sarwa tatas titis mitayani dasare ambek jujur kendel bandel turta sekti mondro guno milodian werko doroki nacek sesama ning satrio naliko semunarso bidal mering wono marto dian broto sino lampun nintindak datanate nitih sekataing titian yang nunggang gajah pedot gegere gajah yang nunggang kereta semplok indene kereta remenane amung darat sigro cancut tali wondo cancut ujare wong cincing tali wondo cecawet ngencengi tali bandangi kairing ponokawan bayu bojro sebelak sampur tanjak warongko sikil kiwa mancak watu sikil tengen den balangake sak jangkah wos prateng tepi ning wono marto wong ambrangang kati karunaning kaswase aning marga mamelatung mongkon thank you.
raras kang alenggah ing amparan rukmi. Akarya asma ora ana wong sembada wingit weh wing werin wimbaning Narapati siniwaka kadya ing bareng aku tekan pinggire alas iki ana munyuk putih tak sawang kaya tanpa daya katone wis tuwa munyuk iki. Munyuk putih, munyuk putih sumingkira. Aduh, aduh Gusti, kepareng ngopaduka mbanjut nyawa kula Gusti. Wah, iso toto jalmo. Iki ana pawongan tu meko ing papan kene. Pawongan kowe arep menyang endi? Aku bakal lumebu madyaning Wanamarta. Kowe sumingkira. Aduh. Aku iki lara. Aku ora iso nglawat. Aja to aku ngobahke awak ki sana, aku ngobahke buntut wae wis ora iso. Yen kowe arep mlebu nyang Wanamarta langka ana wae. Ora. Aku sirik nglangkai marang sak pepadaning titah. Yen aku tok kon nglangkai padha karo aku ora ngejeni karo sing gawe urip mergo kowe kuwi nadyanto wujude kewan. Ning kowe uga titahe sing nyipta urip. Mula kowe sumingkira. Aku ora wis kandha to. Awakku iki lara. Aku ora iso obah. Yen kowe nglangkai aku ora gelem. Ya wis aku junjungen wae. Aku singkirno wae. Wah, ya. Nyingkirke munyuk kaya kowe piro wen. Ya sing gedhe pangapuramu, kelakon tak singkirke wae. Mirang-mirangke aku. Kowe aja gawe wirangku. Kowe kandha aku tok nyingkirke. Ning sebab apa nganti aku ora kuwowo njunjung marang kowe. Mula kuwi aku iki tulungana. Wah, selawase aku iki njunjung apa wae ora tau. Nganti kewirangan yen kowe gawe wirangku aja takon dosa tak kandhake sedulurku. Sedulurku ya ana sing wujude rewanda, wujude kethek kaya kowe. Pernahe luwih tuwa kuwi jenenge Kakang Anoman. Yen kowe gawe wirangku tak kandhake kakangku Anoman. Lho. Bareng aku kurungu kowe nyebut sedulurmu jenenge sapa mau? Anoman. Anoman? Iya.
kowe ngaku dadi sedulure Anoman. Iya. Yen kowe gawe wirangku tak kandhake dulurku tuwa. Kelakon dadi kuwondo. Si Adi apa wis tau ngerti sing jeneng Anoman? Monggo dhisik. Kowe nyebut aku si Adi kuwi apa aku ki adimu? Lho, lha kowe kandha dhewe. Jare kowe iki adine Anoman. Wis ngerti Anoman apa durung? Mong krungu ceritane aku durung ngerti wujude. Yen kowe pengin ngerti Anoman kuwi sapa? Sak lumahing bumi, sak kurping langit ora ana loro. Ya mung siji Anoman ki ya aku iki. Wah, munyuk kaya woro. Bareng aku nyebut Anoman kowe banjur ngaku-ngaku Anoman. Lho. Ora kok ngaku aku, ning pancen aku ki Anoman ya sedulurmu. Mergo putra Bayu kuwi cacahe ana 5. Yen kowe ngaku dadi sedulurku lan ngerti putra Bayu cacahe ana 5. Bratasena ya Bayu Siwi lagi ngakoni yen kowe kakangku. Yo. Aku kandha yen to aku iki Anoman ora kok jeneng iki aku ngaku-ngaku babar wisan ora. Tak jlentrehke putra Bayu kuwi cacahe ana 5. Siji diarani Bayu Kenara. Rupane putih, rasane legi, watake suci. Mapan ana kiblat wetan, nguwasani bayuning para wanara. Ya aku iki wujude. Kaping pindho Bayu Waneras ulese abang rasane pedes. Watake perwira dumunung kiblat kidul, nguwasani bayuning para raseksa. Wujude ditya jajal werka. Kaping telu Bayu Kanetra ulese kuning rasane asin, watake birahi dumunung kiblat kulon. Nguwasani bayuning satu kewan wujude gajah situ bondo. Kaping papat Bayu Langgeng rupane ireng rasane pahit watake sentosa. Mapane kiblat lor nguwasani bayuning kayu watu wujude gunung Mainoko. Kaping lima sinebet Bayu Mangkurat ulese ijo moyo-moyo rasane gurih watake wicaksana. Mapaning puser bumi nguwasani bayuning janma menungso. Wujude Raden Bayu Siwi. Ya kowe kuwi. Wah, iya. Iya ngono kuwi Anoman kakakku. Lah, rak ngono to, Di. Wah. Lega rasaku dene wis ketemu karo sing tak goleki. Yai, sejatine aku iki ora lara kok, Di. Sejatine aku ki ora lara. Nganti pun kakang kedarang-darang tumekaya wana marta iki betek labet golek sing tak tresnani, ya kuwi kowe kuwi sedulurku kang tak tresnani. Iya. Basaku katur, ya wis tak tampa. Si Adi arep menyang endi? Kaya kang tak kandhake mau ngarep bakal mlebu wana marta. Arep ngopo? Arep babati alas. Hus. Ngawur. Orang yang gue petung. Lah wono marto ki gawat keliwat wingin kepati alas gawat kok. Kowe mlebu tok tok babat iki padha karo soroh nyawa. Sing perintah sapa? Sing perintah Siwa Drestarata. Nadyan aku durung tau ngerti. Ning wis tau krungu kabar yen to Prabu Drestarata kuwi bapakne Kurawa. Mongko Kurawa ki gething mbur sengit kelawan Si Adi sak kadangmu. Iya. Lah kok Si Adi isih manut? Mergo nggonku mbabati alas kanggo rarjaning Praja Ngastina. Rarjaning Praja Ngastina. Iya, kawula Ngastina wis nemani Raharja. Lah kowe nganti tumekaning pati. Di Baliyo wae. Baliyo. Muspra oleh mengorbanke pati kanggo wong sing ora nitik marang lelabuhan. Si pating satriya ora ana tembung muspra. Anane mung mati utama apa mati nista. Yen to aku mundur sejangkah, jenengku bakal elek selawase urip. Yen to Si Adi mbacut, kowe uga bakal kelangan nyawa. Pati uripku aja tok kewat, aja tok iman. Pati ora galak kaya macan. Bratasena wani mukti ya kudu wani mati. Ora, aku sing ora lila. Arep Si Adi duwe adek-adek kaya tugu aja, aku ora lila. Bali. Yen nganti Si Adi ora bali tak rudhok soi. Ayo, bali. Hei, bali. Ayo, Pak Didi! Hei! Ayo!
Tata Sira, ayo. Hei, bali. Ayo. On. On. Wah! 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 Salah. Bener ngendikane Rama Pukulun Bathara Bayu. Kadangku aran Bayu Siwi ya Bratasena duweni tekad kaya tugu waja yen ora tak awat-awati mbebayani. Nalika semana Dyan Bratasena sigra hamba pati Wanamarta nganti basah-basah bubrah langkrah tan monggo pulya. Thank you.
bangsane opo iki? Pawongan wanuh waning ora arek. Papan dununge para jin. Dadi atur iki. Patih jimdam darat melayu-melayu ini ngopo. Atur meninggok Gusti Kulo. Gusti Kulo Raden Dandun Pecono. Menikah wonten pawongan yang manuh maning ngerisak. Wono Marto. Wis manipun poro jim dipun risak. Dining pawongan meniko. Menung somoreng toto. Soroh nyowo melebu Wono Marto. Ketapno wadya jem setan beri perayangan terenggulangi pawongan ini. Witing naga sari mulat mangandhap katingal om ana wanodya yukurake gelung rino sakwara gesmo kang iga-iga kaeksi wah goleki pawongan durung ketemu malah ono bedhes. Mapan ono kene kowe sapa? Balik kowe sapa? Lho, ngerti aku. Ora ngerti kowe iki ndi aji apa? Aku iki jim, jim karepmu ora ya karepmu. Bakune aku ngerti karo lakumu, wediane dian. Wadya boling praja Ngamarta. Pangkatku temenggung. Aranku Jim Dandang, Jim Dandang. Yo. Monyet elek kowe sapa? Aku Anoman. Anoman? Iya. Kowe tepung apa ora karo pawongan sing ngrusak alas iki? Kae adiku. He? Apamu? Adiku. Wah, edian. Jagat sarwa kewalik. Ana munyuk duwe adi menungso. Eh, kandha karo adimu ae. Aja wani-wani mbabati mergo iki dudu alas. Iki wujude negara gedhe. Kasat mripate menungso wujude alas gung liwang liwung. Kepara kowe jim setan mri perayangan minggato saka kene. Iki alami menungso sinebut alam Suranggangkara. Jim setan mri perayangan mapan ana alam Suradewi. Mula kowe baliyo ana alammu, aja ganggu gawe marang para menungso. Mbah, ora idep janji ora minggat. Kelakon dadi pangane para jim, watone sing adek jejeg sing ilang Anoman. Tangeh kelakon kowe bisa ngendarat marang sedulur. Wah, pinantang elek. Kelakon dadi panganing para jem parat kowe.
Ho! Hoi! Hei! Hei! Lek ya!
Jamrata, Jamrata. Awas. Ngece. Yo, canda beko we, lo jadi mau. Iya, iya, lo et, go, bat, wah, wah, awas, hei, oi, ho, hei, bat, ya, hei, bat, ya, hei, ho. Yayi Jim Suparto wonten dawuh Kakang Mas ana pawongan wanuh waning ngrusak wana marta keparang osmene tiyang menika badhe kula lepasi jemparing wuluh gading menika dados marganing pejahipun. Bratasena pun Kakang rak wis kandha to. Yen to alas iki gawat wingit nanging si Adi puguh netepi marang kasantosaning batinmu nuruti marang kanepsonmu ing kene sira nemahi bebaya
mongko si Adi wis kandha dhewe ora sambat, ora gelem ditulungi. Ora kok pun Kakang ora gelem nulungi babar pisan ora. Morengga wujudna tembungmu. Bratasena wani mukti ya kudu wani mati. Pun Kakang amung bisa ndedonga muga uwal saka penandhang iki Bratasena. Ing kene marganing patimu pinulek awakmu dening jemparing wuluh gading kang mau iso mandi kaya dening wisaning ula wiso bakal merwoso jroning ragamu ing kono dadilan patimu batangmu kanggo pangane wadya jemsitan priperayangane Bratasena. Wah medeni ta ini. Mangan mangan ya. Mangan mangan. Angel benar mangan iki kok. Mangan mangan. Mangan mangan. Mangan mangan. Mangan. Ayo. Madhep rene. Madhep rene karo mangan piye? Enteni sisane ae. Ayo mangan, mangan. Mangan, ayo mangan, mangan. Mangan, mangan, dedep tridem prabawaning ratri sasadara wis manjer kawur yang Sundo kakak ngarang Titioni kapat mongso wayahe wis mati yo ora atri ing masidham sekaring bawana langgeng winatara suwenggon kumadya gantang awit nuhun dawuh kukulun Bathara Kuwera kinen ngawat-awati marang gelaring praja Ngamarta kang wektu dina iki ana cengkermaning Ratu Jim Prabu Yudhistira manut pengendikaning kukulun Bathara Kuwera nalika begawan Anggara Parna kadhawan dadi undhagi hambangun praja manut
dawuh kang dak tampa negara Ngamarta kuwi kanggo nyediani satriya trah uwita radya sinebut para Pandhawa. Nalika aku ngreksa negara Ngamarta kang duk rikala semana sinebut negara Manisrengga kang araraton Gustiku Prabu Nagapustaka. Durung nganti ketemu kelawan satriya Pandhawa, Wanamarta kelakon direbut Prabu Jim Yudhistira nganti saiki iki. Mongko Prabu Nagapustaka kuwi sejatine pusaka kadewatan ya Jamus Kalimasada ingkang kapuja dening Pukulun Bathara Guru kanggo ngreksa marang yuwananing praja Manisrengga. Ya, ing kene kena kanggo patokan yen nyata-nyata ketemu satriya mongko ngaku trahwita radya aku bakal njaluk tandha bukti. Lamun to satriya kuwi mau mundi Jamus Kalimasada, ya satriya kuwi kang wajibe nampa bumi Wanamarta ya negara Ngamarta. Tak tutuke nggonku nganglang jagat iki. Dari warasita ning ati ong cuman tokoan iru pucongo dahat mudo ing batin nanging kedahin nunggung Satan uroyen nageng semi Ong hamakso ang rumpoko Ong poso ang kelantur tutur kang katulotu Tinalaten rinuruh kelawan ririh mrih padanging sasmita ong Ndara panengah ingkang rawuh wonten sudung kula keparenga kula cumedhong dawuh den Kakang Semar kula Waktu dina iki para kadang Pandhawa ngayahi dharma luhur mundi dawuh saka Siwa Drestarata kinenen termake praja Ngastina. Lah Ngastina enten napa? Persasat nampa pagebluk Mayangkara. Sawuse Kakang Mas Duryudana ya Kakang Mas Kurupati kawisuda minangka dadi Narendra. Bumi Wanamarta kang rikala semana kebawah praja Wirata. Saking gawate ngalas nganti wong Wirata ora wani ngambah ana ing madyaning wana kuno. Satemah diblengket dening Kakang Mas Duryudana satemah mahanani Praja Ngastina ora tentrem. Niki kenging kangge patuladan nggih, Den. Aja sok nyahak sing dudu wenangi. Aja sok ngrebut sing dudu darbeke, mengke ndak malahi bebaya. Kakang Semar iya. Mongko wektu dina iki Kakang Mas Brata sinuwun sendisi ilaku lumebu madyaning Wanamarta. Kersa paduka aja kesuwen ayo ndak kanthi sumusul Kakang Mas Brata Sena. Ndak suwun sira Kakang Semar. Sipating Jawata kang anyari rajanmu paringa pangestu tumrap marang Pandhawa. Nggih. Banyu mili donga kula Den. Mugi kasembadan nanggen paduka sakadang Bebodro kang mukten ngiras pantes nentremake dhateng swasana negari Ngastina.
aja adoh-adoh nggonmu lumaku tak wangi amuk sak dawaning landhean Kakang Semar. Nggih. Mong sira sang tuke ngarup. Oh. Merih mamuter kumpo moksala candra sok candra wis mandeg tak tangkon iki yo masuk panjenengan aku buta bali tangkon ngendi dongko sapa persik wadul junjung dawa berkeparat obabamu aku kang ngerso anas kene jenengku iki ala lintring moyo bali tangkon kuwi sapa Panengah Pandhawa Permadi kang dadi kekasihku Permadi dasar keporo nyoto sumedya lumaku yang digus ngetutake kerenteke ngati jumangkaing suku kedheping netra ora wacut kudu bali kudu bali entuk bacut ora entuk urudha peksa wani araku apamu kang tak wedeni lenop pengen apa dadi ora mikir giget sing ngapet ing kono dadi margane matimu Gus Ah!
Wani bakal mlebu madyaning wana. Wah, mongko iki awake dhewe wancine golek pangan. Wis pirang taun suwene ora ana buron wana. Malah pawongan jarak perkara. Wani mateni kanca rawang. Weh, janjura minggat gaglak limpahmu weh. Ah!
Ganti mungso, ganti mungso. Sopo iki, Petro? Gaglak lima ya, gaglak kan. Wah, parat. Ngendel ter. Ai. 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 Ih. Ah. Iso mangan aku. Iya. Iya. Wop. Hei. Hei. Yo. Hei. Biar we. Awas. Awas goblok yo. Ayo. Wah. Iya. Iya. Ah. Ayo mati sik iki. Ayo. Wek. Awas, ring. Ah, ah. Ah, oh, iya. Wah. Ayo. Amok sorong rek. Wek. Wek. Dih tunggal. Weh. Weh buta beli rei. Buta beli. Aku yang orang melu kan orang. Iya. Ayo. Dih kali. Lah kabeh butane. Weh. Ayo. Butane kira. Mati kok balik. Maneman. Manusa mureng tata maju hari ini. Gigit siang pengemit. Engkono marga nih matimu. Kacaku tak patah nih kabeh. Maju hari ini. Sabar. Buta kancane wis entek kok petrek-petrek metu dhewe iki. Apa-apa kok ora dimaskeri. Kene mosok nganggo masker. Ngapa? Kuwi rusakku dhewe ora sadar tak. Kok yang rembug maju arene ilang nyawamu. Wis tak sareh. Kene gen mening kita. Kita yu. Nek mriki adem. Anyep pikirane. Neng ati ya saya. Saya adem. Iya. Lah ngono. Mung iso rasah petrek-petrek buta wis do mati kabeh kok. Oh sampeyan kuwi umpama dadi bangsa telek kowe ya. Apa dikira aku ora mudeng kok sak geleme dhewe. Maju arene kletak ndasmu mudhar. Sapa kuwi? Petro kaya ngono digarak. Ora ndak dipateni bebayane. Wah, wow, wong ora teges. Mahmu ngendi yo? Iki sapa ne? Anu adine ya. Lah. Wek deg-degan to iki. Wek lara jantung, Mbak. Lemah. Bali ae, bali. Ora usah majune sing gone wong perang. Lho, deg-degan to iki. Ya ora, mulih, mulih, mulih. Ya tunggale yo an. Wong kok senengane musik to. Kancane burung kok. Wah, bangsat ane malah minggat. Aku weh ora pokok senengane do orang nah weh ayo sing gerang ya sampe jadi Goden butane niki sampun telas bacutaken lampah budal dina iki Kakang Semar. Thank you.
kang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung ing mangke rumiyin kisana kepareng kendel anggen paduka lumampah kepareng nila karami paduka menika sinten sinambating wewangi ya penemban mburi saking pertapan Saptawarga kangka kang dadi kekasihku wondene kang ana mburi iku Yayi Permadi. Oh ngaten iya sira iku sapa penemban ingkang sudi amastani peparap kula pun Begawan Anggara Parna inggih sang Maharsi Welawuk. Maharsi Welawuk inggih ana pari gawe apa dene sira nyegat kang dadi lakuku keparenga kula nila kerami wonten wigatos menapa paduka ngener pernah ing wana marta sumusul kadangku anenggak Yayi Bratasena nggone babat alas penemban lho paduka badhe sumusul Rayi paduka ingkang nami Raden Bratasena babat alas iya penemban ingkang dipun babati wana pundi ya wana marta iku lho la kok janma pinilih ing atasipun wana marta menika gawat keliwat wingit kepati dene paduka sakadang nedya ambabati menapa boten ngiman kawilujengan paduka jiwaning satriya mbabati alas totoh nyawa kanggo pitukon tentreming praja Ngastina ndak kira ora ana tembung wedi utawa tembung iman marang pati urip jer kabeh mau amung kanggo nentremake Bebrayan Agung Praja Ngastina pedah apa aku sakadang Pandhawa lima urip ana Madyapada lan mung to akeh kawula kang nandhang papa Cintraka lho mangke rumiyin paduka kok nyebat Pandhawa lima iya sejatosipun paduka menika sinten ya aku iki putra sawarga sinuwun Prabu Pandhu kelawan Ibu Kunti Talibrata para Pandhawa lima dene aku kang pembayun Yayi Permadi ku kang panengah wondene kang bakal ndak susul kadangku kang panenggak angka loro Yayi Bratasena sumambung kadangku kembar kemanikan lima ki mau sinebut satriya Pandhawa waduh Raden ana apa penemban dene sira banjur nyembah sesedokan inggih Raden Aturuninga sejatosipun anggen kula mapan wonten tepining wana mriku namung upadi satriya trah wita radya sinebat para Pandhawa apa sababe sira ngupadi aku sangadang sababipun kula anampi jejiban kula nempi jejibahan saking pukulun Bathara Kuwera. Nalika semanten pukulun Bathara Kuwera menika paring dawuh kula kinen hambangun nagari enggal. Saksampunipun negari kasembadan kula wangun, lajeng pinaringan tenger negari Ngamarta. Negari Ngamarta pinanggih suwung para Jawata hamuja sekathahing pusaka. Dados jalma manungsa ingkang araraton rikala semanten Prabu Nagapustaka. Prabu Nagapustaka araraton wonten negari Manis Rengga inggih negari Ngamarta kala wau sinambi nengga dhateng satriya Trahwita radya sinebat para Pandhawa dumadakan dipun rebat kalian Ratu Ningjim Prabu Yudhistira. Satemah Prabu Nagapustaka kepelayu ical wujuding Prabu Nagapustaka babar sejatiné wujud jamus kelima sada. Apa iki wujudé jamus kelima sada? Inggih Raden.
leres menika wujuding jamus kelima sada. Mengkono penemban inggih. Banjur kersamu kepiye? Gandeng kula sampun pinanggih satriya Trahwita radya sinebat para Pandhawa. Raden, sampun titiwanci negari Ngamarta. Ingkang karegem Narendra Jim Prabu Yudhistira kedah wangsul. Wonten satriya ingkang sembada mundi jamus kelima sada. Mongko wektu dina iki Wanamarta wujud alas gung liwang liwu inggih. Namung menawi dipun pirsani kanthi netra batos menika wujuding negari ingkang indah. Mengkono penemban. Inggih Raden. Banjur kepiye carane nggone ingsun bisa ngrebut praja Ngamarta saka taning Prabu Jem Yudhistira. Monggo paduka kula dhek arek akan wonten madyaning Wanamarta. Kula ing badhe ngrigenaken. Kados pundi Raden? Ndak sawang saka kene katon Kakang Mas Bratasena. Ngalumpur kang tanpa daya kae kenapa penemban? Oh. Dados menika ingkang kadang penemban iya. Oh, Raden. Nama mboten mokal. Menawi kasat mripat utawi ingkang wadakan mboten ketingal. Wonten bebaya ingkang nemahi dhateng ngroko Raden Bratasena. Namung sejatosipun Raden Bratasena menika pinulet naga pujaning Jim Suparto. Naga kala wau dumados saking jemparing Wulu Gading. Banjur kepiye penembadi? Adhi kula kintun Bayu Supados. Uwuh kekiyatanipun mangkono piye? Mangsa brone setika. Bratasena, ya. Kowe sumusul rene karo sapa? Sedaya para kadang sampun sumusul Kakang Mas. Wah, tujune kowe tekan kene. Bisa nulungi aku. Ingkang malayaken pari pitulung paduka Kakang Mas sanes kula banjur sapa? Iki Begawan Anggara Parna ing wonten wingking kula menika. Sira penemban kang ketulung marang aku. Inggih Raden, kula namung nyenyuwun ngersaning Gusti kang gelar jagat. Anedahno margi menapa murih waloya jati jati temah nirmala. Paduka Raden saking cengkermaning para jim. Kowe sapa? Kula pun Begawan Anggara Parna. Iya. Pancen aku lagi babat alas. Neng dumadakan cat katon cat ora kaya ana ula gedhe kang mulut marang awakku. Satemah aku ora iso obah. Nanging bareng ana angin kang hanggon darum ilang. Sanalika dadi enteng. Nanging regeman tanganku ana jemparing iki. Iye, menika jemparing Wulu Gading. Senjata pamungkasipun Jim Suparto. Jim Suparto kuwi sapa? Menika para jim ingkang ngregem Wanamarta menika. Wah, dudu karepe dhewe. Manut pangandikanipun sangat penemban Begawan Anggara Parna. Ing tata gelar menika wujud wana namung sejatosipun negari ingkang indah Kakang Mas. Apa ngono? Inggih. Apa kena tak percaya? Monggo ketarma paduka kula kanthi mbuktekaken piyambak mangke kula.
ingkang badhe nelukaken para jemeniko Raden. Ya, yen mengkono iki jlamprong tanahe kawanen aku ora iso manah. Wise mengkono ayo Perembahan. Tuduhno kesaguanmu nggonmu bakal mbuktekake yen wana marta kuwi dudu alas ning negara gedhe iki kepareng paduka. Kula kanthi mlebet madyani wana kula ingkang badhe nelukaken Prabu Yudhistira Raden. Kang Anggara Parna ingkang prapta ana ing wana Marta. Ya. Prabu Yudhistira kaya nalika semana nggonmu ngrebut negara Manisrengga saka tanganing Sinu Prabu Nagapustaka. Iki wis titiwanci sira sakadang kudu lunga saka kene. Sapa wae ora bakal bisa nundung. Kaya kang tok sumurupi ana pawongan aran Bratasena wanowani mbabati alas. Ing kono dhewek ora kuat nampani pengabarane kadhangku Yai Jim Suparto, pengabaranmu wis saber. Dina iki ula wis dadi jemparing uluh gading. Wis ora ana sira kanggo ndeprok ana ing praja Ngamarta kene. Yen nganti ki ora gelem ngulung aku utawa ora gelem lunga, aja takon dosa. Mungsuhmu Anggara Parna, apa piandelmu sawangen iki? Kakang Penemban. Sira Kakang Penemban wis ngasta watu timpuru. Iku minangka dadi pengapesaning para jin. Ayo. Bangga ing kene marganing. Nggonmu bakal lunga saka papan kene. Kowe sukma sasar. Kowe sukma kang durung tinampa ana ing kersane Gusti kang nyipta jagat. Kowe kudu minggat. Iya. Nanging aku uga duwe penjaluk. Apa penjalukmu? Mara inggal. Aku pengin ketemu kelawan Raden Bratasena lan uga satriya kang wis sembada mundi wuluh gading. Ya, jenenge Pandhawa. Pandhawa kuwi cacah ana 5. Yen ngono tiwas beneran Kakang Penemban, para-para Pandhawa enggal larapno ana ing papan kene. Ya. Apa sira ingkang aran para Pandhawa? Iya.
Ya aku Pandhawa Lima. Aku minangka dadi pembayuning kadang-kadangku iki. Kekasihku Puntadewa ya Kangko. Wonten iki kadangku panenggak Yayi Bratasena. Kang panengah Yayi Permadi. Lan uga adhiku kembar kemanikan pinten kelawan tangsin. Ana apa dene sira lumantar begawan Anggara Parna kepengin ketemu marang aku sakadang. Ya ya Puntadewa. Ya sebab wektu dina iki wis titi wanci aku kudu lunga saka ing papan kene. Nanging lunganing sukmaku iki ora kepengin dadi sukma sasar maneh. Karepmu kepiye? Apa sira saguh nyampurnake kang dadi sukmaku iki Puntadewa? Kanthi cara kepiye nggonku bakal nyampurnake marang sukmamu Sang Prabu? Lamun to sira duweni paugeran kitab suci kang sira percaya ing kono mahanani bisa kanggo nyampurnake aku sangadang. Mora enggal sawangen mbok menawa ingkang dak pundi iki minangka dadi srana nyampurnake marang sira sangadang. Apa kang sira gawa wujud jamus kelima sada? Oh, Puntadewa. Sira mundi kalima sada tegese upama aku lunga saka kene. Sira kang ngrenggani praja Ngamarta. Padha wae nggonku mbalekake ana ngersaning Prabu Nagapustaka. Mangkono Sang Prabu, Puntadewa iya. Gandeng sira wis mundi jamus kelima sada saya tatak saya tetek nggonku bakal njaluk tok sampurnake sukmaku karben ora dadi sukma sasar. Iya. Kang mangkono kanthi aku amantram sakti kanthi maca kitab suci kang dak percaya dadi asrana sampurnaning sukmamu lan uga tinampa ana ngersaning Gusti kang gelar jagat Prabu Yudhistira. Iya. Kang mangkono minangka dadi paseksenan uga matur nuwun ku tumrap marang sira Puntadewa sawise sira wis nyampurnake negara Ngamarta nggonana jenengku nggonen selawasmu urip mangkono Sang Prabu. Iya semono uga aku Bratasena aku uga njaluk tulung sampurnakno sukmaku iki yen sira wis bisa nyampurnake sukmaku kasatrian unggul pawenang gonono jenengku nggonen selawas murid. Iya bakal tak budidaya muga bisa kasembadan kang dadi kerenteke atiku nyampurnake marang sukmamu eh dandun wacana. Ora beda aku Permadi gandeng sira wis mundi jemparing wulu gading mara enggal sampurnakno kang dadi sukmaku kanthi manut satataning agama kang sira rasuk. Lamun to aku wis tak sampurnake kasatrianku Madukara nggonana jenengku nggonen selawasmu urip. Iya, aku mung mituruti apa kang dadi panyuwunmu sak bisane nggonku amantram sakti Jim Suparto. Semono uga aku pinten sampurnakno sukmaku. Kuwi sesampurna sukmaku kasatrianku sawu jajar nggonana lan jenengku nggonen selawas murid. Semono uga aku tangsen sampurnakno lamun to wis bisa nyampurnake kasatrianku Bumi Retawu nggonana jenengku nggonen selawas murid. Gandeng wis padha samapta sekabeh para kadang Yayi Bratasena, Yayi Permadi pinten tangsen? Ana apa? Wonten dawuh. Wonten dawuh Kakang Mas. Ayuh mara enggal ngeningake cipta manut satataning agama lan kapitayane dhewe-dhewe. Manunggalake tekad nyampurnake marang Prabu Jem Yudhistira sakadang. Yo ngestoke dawuh. Thank you.
unjuk syukur ngersaning Gusti Kang Nyipta jagat Raden. Dene paduka Raden sampun saged nyampurnaken inggih menika Prabu Jim Yudhistira. Sakadangipun ya Penemban, aku sakadang uga ngaturake penuwih saka pambyantune sang Penemban Begana Anggara Parna. Kula badhe netepi ing dados janji kula. Kepareng mirsani Wanamarta badhe kula walik. Negari Ngamarta badhe kula walik wonten alami kamanungsan Raden. Ngaturake nuwun. Dene sira Penemban wis mujuti apa kang dadi kandhamu. Inggih Raden. Sasampunipun wujud negari Ngamarta monggo paduka Raden keparenga nindakaken sarasean rumiyin. Sinten ingkang mangkinipun lenggah dampar minangka narendra negari Ngamarta? Iya Penemban, kang mangkono sira bakal ndak kanthi nunggu marang prapane Kanjeng Hyang Sapta Wargolan Ibu Kunti Talibrata. Nggih, monggo keparenga kula kanthi lumebet ing madyane negari Ngamarta Raden. Riwusnya para Pandhawa bisa ngasorake Narendra Jim Prabu Yudhistira sakadang. Wanamarta wis winalik wujuding negara kang endah. Sinebat negari Ngamarta ya negari Ngendra para Hasta. Sakala wis lumampah pinten-pinten warsa laminipun, ugi wis kelampahan pinilih Narendra Ngamarta. Nenggih Prabu Puntadewa ingkang lenggah dampar ing negari Ngamarta. Jejuluk Prabu Yudhistira. Nadyan negara mung cilik. Nanging kaendhaning negara Ngamarta sasak sak praloning kayuwangan kaendran. Mila kathah para kawula sak kanan kiring negaring sampeyan cingak dhateng kaendhaning negari Ngamarta. Sakala Prabu Puntadewa sigar hanggadhahi kerentek ing mangke giya ngawontenaken tasakuran agung Raja Suya. Kala narepa Kresna tantulus hanyakra ring Resiwa Rajah Nawisuta ing Dara Kresna kakangku apa? Parto wonten dawuh Kakang Prabu jroning seneng aja banjur lali Purwadusina. Sira nulato marang Kang Raka Yayi Prabu Puntadewa. Gone tansah ngegongake marang asmaning Gusti Kang Anyipta jagat lan tansah nengenake rasa syukur marang kanikmatan kang wis tinampa dening Yayi ing Ngamarta. Kabukten wektu dina iki Yayi Aji bakal nganakake sesaji Raja Suya. Iya. Wis gumolong tekate Pandhawa.
Ya mung clitheng Kresna kakangku kanthi nanggenah mernahke dumadining sesaji Raja Suya. Dara, ana apa? Kaya kang tak kandhakake ana madyaning pendhapa agung Praja Ngamarta. Sesaji Raja Suya ora sadengah Narendra bisa ngadani awit sarak-saranane pancen abot tur ya akeh. Iya. Kaya ta jroning sesaji bisa diarani sah lamun ta tinunggon ratu satus negara. Lan Brahmana cacah pitu ing kajibah maca kidung suci mantra rahayu. Ratu satus ingkang padha angestreni utawa njenengi sesaji ora sarana ditelukake utawa dikalahke ning kudu kanthi lila penggalihe legawa rasane tanpa rasa kepeksa. Yen mung ngubengake ulem satus kuwi ora angel. Gatotkaca selawe, Antareja selawe, Antasena selawe, Abimanyu kuwi mesti wae bisa kemput. Iya. Yen bab perkara ngubengake ulem pun kakang ora bakal maido. Ning apa wis bisa mestike yen para Narendra kuwi mau bakal rawuh. Durung Rekodara. Lah banjur kepiye? Tur dasare lamun ta wektu dina iki Yai Haji bakal ngadani sesaji Raja Suya. Ora kok jeneng pun kakang kuwi ngremehke babar pisan ora. Nglumpukke ratu setus tak kira ora bakal kasembadan. Nyepelekke. Ora, aku wis kandha ta. Pun kakang ora kok ngremehke. Ning iki pancen ana sebabe. Sebabe apa? Jroning Yai Haji bakal nganakake sesaji Raja Suya ambareng ratu ing Magadha Prabu Jarasandha bakal nganakake sesaji Rudra. Sesaji Rudra. Iya. Sarak-saranane ora beda karo Raja Suya. Lamun ta Raja Suya nglumpukke ratu satus kinen ngestreni, nanging yen ta sesaji Rudra kuwi Prabu Jarasandha golek ratu satus bakal dibeleh. Konjuk parang dewane pukulan Bathara Kala. Lamun ta wis kasembadan mbekakak ratu satus ing kono Jarasandha bakal sinembah Triloka, sinembah para ratu, sinembah Jawata lan sinembah para gandarwa. Lamun ta kasembadan kang dadi sedyaning Jarasandha bakal kukut jagat iki, Prakudara. Iya. Banjur prayogane piye? Kang mangkono Yai Werkodara jeneng dadak briben-briben tumeli ayo enggal tata-tata tak kanthi ngelingke marang Prabu Jarasandha karep ben ora kedaut-daut nggone ngaku. Sapa kae? Petro eneng apa? Anjir menika geger. Geger apa? Mereka geger wonten sak jawi negari Ngamarta jinuwun. Sampeyan ndang mamrika yen sampeyan ora ndang mriku ora wuruh nek malah geger tekan jero negara. Kula iman-iman yen kanthi negara Ngamarta kok dirusak. Mboten wuruh malah sing kapi tunan mboten mumpet dawa. Sing klebu kawula kabeh. Ayo. Munyo. Omong ning arepe ratu bengak-bengok. Munio. Wong sa jarak kok Petro iki jenengane. Ora ngerti mburiye ning sapa. Ayo, balen ora meneh. Suwek. Matur sing cetha. Ayo, Munio. Anggur ninggal tata krama suwek. Lambemu. Uthil kok jenyuwek cangkeman. Ora tau jajake. Menika wonten geger Jawi. Geger ana apa? Wonten pangamu ing Narendra, utusan saking negari Magadha, Prabu Hamsa, Prabu Dimbaka. Badhe ngrangket sinuwun Puntadewa. Dudu karepe dhewe aja melu-melu. Thank you.
Yayi Dimboko, ana apa Kakang Prabu? Wis tumeka ning Praja Ngamarta. Bubar mawut prajurit Ngamarta iki pancen tak jarak. Ngone tekan kene ndak tangguh wanci bengi wancine wong padha turu kepati. Mula nganti ora padha samapta lan tata-tata ngadepi marang tekane awake dhewe. Ayo ngesuk wae mlebu nyang negara. Goleki kaya ngapa dapure Puntadewa. Ayo maju wae. Ana pawongan lumaku ngliling marang wewayangane. Kowe sapa? Balik sira iku sapa? Narendra. Saka ing Gowa Sri Granggo. Utusaning Prabu Jarasandha. Dimbaka aranku. Dimbaka. Ya. Balik kowe sapa? Panengah Pandhawa Janaka. Ndi, sing jeneng Puntadewa Ratu Getih Putih. Bakal tok gawe apa? Tak kendharet. Tak suan kono ngersani sinu Prabu Jarasandha bakal dibekakak. Ora sah langap lawaton ngucap lamun to sira bisa ngasorake Janaka ing kono kasembadan kang dadi kekarepan Wedi Mbok. Wah, remet dadi kelalare epek-epek kowe parah. Marot subhanan. Marah meripat.
Ratune ampuh. Piye? Ratune ampuh. Kok kowe bisa kandha yen ampuh? Sing siji tak pateni dilangkai sijine iso urip. Apa mangkono? Iya. Inggih kok Prabu, kula inggih gumun. Mung dilangkai we kok urip. Mongko namung dipun langkai. Kuwi lagi dilangkai. Dang rene tak cokro ndasmu. Senengane kok gawe anyel kae. Mak kuwi ngarep iki. Metu meneh tak suwek. Alah arek nyuwek cangkem ae. Ya ora apa ding dipangan ya ora enenge suweken. Janaka Werkudara yen mung mateni ratu kae siji-siji mbebecer tenaga. Nguwang wektu. Terus pundi? Ratu kae matine kudu bareng. Wah, tak dukumba. Tak dukumba ya kena. Ning ora kudu didukumba ta? Apa ngono? Ha iya no. Siji ding. Ning kudu bareng. Janaka jemparing. Piye seranane kena ratu kang sijine? Werkudara mateni ratu kang sijine. Tak jangkae. Janaka ngopo? Nibani jemparing. Kowe yen kene aku. Ora dimuki titis kok. Ah semelang aku. Ayo harap ora usul lah. Ra cetha. Ayo mare ga tindakno Sendika Prabu. Iya. Mula yen ora srana mangkono. Ora ndang mati, gene ra yo mung gampang. Ora kandha mau-mau. Ngene kandha mau-mau kuwi cahe ra peranteris. Piye? Sajak kok cahe. Lah wong apa-apa kok arep dijujuk. Iki wayang lho. Wong edan sing madhare apa wae. Werkudara? Apa? Ayo budhal dina iki nyanggiri bojoro. Iya. Janaka Werkudara melu sakrakuku. Manut Sendika. Ha kula. Kowe ning omah wae, Tru. Mboten komplit to niki? Ora. Ana dewe go blangkon. Wong jari tak serpi loro. Ora iki sak perlune wae. Loro anggere bakoh. Nah, sira sejagake saiki. Kae grup liya. Ora melu Kresna. Wong edan. Budhal dina iki. Ndak kanthi ngrener penaing praja Magadha. Ngestake dak manut. Thank you.
Janaka wonten dawuh. Majurene. Majurene. Wonten napa? Gage tambur sing mapan ana pucuking gunung kae. Jemparingen karo ben bedah. Liripun wis to jemparinge dhisik. Aja bingung lamun to sira ndak. Kongkon kene bedah tambur liripun ngados pundi? Kaselak tambur kae mengko muni dhewe. Barang sulapan. Tambur ora ditabuh, muni dhewe. Wong kok maido. Lamun to pun Kakang Lansia disepecak meneh jangkah. Ngidak marang bumi magodo tambur kae bisa muni dhewe. Sebab apa? Tambur kang dibedah Yayi Janaka kuwi dumadi saka walulange Prabu Briyadrata. Briyadrata kuwi wong tuwane Jarasandha. Mengkono. Iya. Ewadene nalika semana Jarasandha ingkang njalari sedane Prabu Briyadrata. Anak Duraka. Wani karo wong tuwa malah mentala mateni. Ya awit nalika Prabu Briyadrata kepengin duweni momongan saresmi kelawan garwa loro cacahe dening Gusti Kang Anyipta jagat durung pinaringan momongan nganti judhek kang dadi penggalihe satemah tapa ing nadyaning wana jroning tapa ana dewa ingkang hamisik. Lamun to Prabu Briyadrata kinen ngrampungake nggone ngremake netra nyawang epek-epek kiwa lan tengen. Ya sebab nggone Prabu Briyadrata kuwi patrape tangan kaya wong njaluk ngatrung tangan loro ana ngersane Gusti kang gelar jagat. Sakwise Prabu Briyadrata melek epek-epek loro kuwi mau ana wujude pelem ning pelem mung separo-separo. Iya. Pelem kang separo-separo kuwi mau banjur diasta kundur tumekaning negara Magadha dipapak garwa loro cacahe. Murih adile pelem kuwi mau mboko siji, garwa sepuh nampa siji, garwa enom nampa siji. Awit saka wisi ing Jawata lamun ta wis dahar pelem loro kuwi mau dadi jalaran bisa anduweni momongan ndelalah. Gancaring carita Prabu Briyadrata nindakake saresmi satataning wong kang wis bebojoan. Garwa loro nggerbini bareng, lek ing punang jabang bayi ya bareng. Elok ing kahanan, bayi lahir ya mung separo-separo. Satemah Prabu Briyadrata semu nyepatani kelawan para Jawata. Tur dasaring batin duwe rasa isin. Karben ora enggal dingerteni wong sak negara Magadha bayi loro kuwi mau diguwang ana tengahing ngalas. Sawijining dina ana gandarwa wadon jenenge Nyai Jara nemu bayi separo-separo ing tiket bakal dadi panganing Nyai Jara. Ning bareng bayi separo-separo digathokake malah bisa urip kaya satataning bayi lumrah. Dening Nyai Jara diopeni. Dening Nyai Jara diopeni. Nyai Jara kuwi duwe sedulur tuwa kang dadi pendhita jenenge Gandarwa Pragongsa, garwa Nyai Jara kang wis nggawa bayi kuwi mau banjur disuwitake ana ing begawan Pragongsa kuwi. Inggih. Wise wuwuh dewasa diwenehi tenger Jarasandha. Banjur diceritake yen to sejatine Jarasandha kuwi atmajaning Narendra saking Praja Magadha Prabu Briyadrata ning dimoi dening wong tuane. Banjur Jarasandha jumangkah marang negara Magadha. Ngamuk ana Praja Magadha dadi perang bandayuda ing antarané bapakne karo anake. Mengkono. Iya.
Prabu Bryadatta kalindih yudane wong dasare Ratu Sepuh. Jara Sanda Gempung rumangsa dadi anak sing wis diguwang, kurang trima sakpatine Prabu Bryadatta kulite dibeset, banjur didadekke walulang tambur sing ana ndhuwur kae mau. Mula tambur gora swara kang mapan ana pucuking Gunung Setyaka bisa muni dhewe kang tanpa tinabuh kuwi bisa tata janma Prabu Bryadatta kepengin disampurnake kang dadi patine mengkono gancare. Inggih Koko Prabu. Banjur saiki kepiye? Gandeng wis ora ana kang menehi tengara. Nadyan Prabu Jarasandha kuwi ratu kang wengis ning isih ana becike. Lamun ana sawenehing Brahmana Prabu Jarasandha kuwi kurmat marang sawening pendhita. Kuwi wae wis diwaratake marang kabeh para kawulane. Lamun ta ana pendhita kang lumebu ora kena padha gendak sikara. Mula Yai Werkudara Janaka sira kabeh ndak kanthi salin. Salin sloga utawa silih warna. Pun kakang bakal peparep Begawan Padmanaba. Kula peparep Begawan Partasubha. Aku Begawan Jayalaga. Nyedake Prabu Jarasandha. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Putu sing sewang ulun lamat-lamat sedasa watek nyoi ilang Jayasena wonten dawuh Rama Dewaji. Mung karisi melangkah sepisan wae hakal kasempatan setyaku mbekakak ratu satus. Liripun, kowe ngerti dhewe to? Ratu sing tak kunjara cacahe wis 97. 90 pira? 97. Yo, bagus. Genepe 100 kurang pira, cah bagus. Namung kirang 3. Yo, ratu telu kuwi gampang. Anelokke ratu 97 wae iso kok. Ratu telu kang dadi incerane wong tuamu. Ratu Ngamarta kang kondang getih putih. Ratu Ndwarawati, Ratu Mandura, Manut Wangsit kang dak tampa saka Pulau Bathara Kala, Ratu Teluk kuwi kang duweni daya linuwih. Ngerti? Inggih. Namung kenging menapa paman-paman kula kekalih. Paman Hamsa tuwin paman Dimbaka dereng kepareng wangsul. Ayo mesti wae suwe. Mandura Ndwarawati Ngamarta kuwi adoh-adoh nggone kok. Makaten. Ha iya no. Ning percaya mesti entuk gawe wong pamanmu sklorone ratu ampuh. Penoloro luput ing pati. Ewadene dheweke ngestu padha karo bapakmu. Mergo aku kang nyekel pengapesane wong loro kae. Inggih Rama. Yo. Ya wis disrantek ki wae. Muga-muga bali bisa kasembadan. Nek yen nganti dheweke bali ora kasembadan, bakal tak kisas gulune. Siji sing narembuk menapa Rama Dewaji? Pun Rama nggone papan sare mau bengi nyupena. Praja ngiri bojro keblabak banjir bandang. Kang limbak-limbak jroning banjir ora ana liya mung kejaba wit waringin kurung sakembaran kang saka papane.
Bareng aku melek, melang-melang rasaku kaya ninggal Bayono minggiring lambe sumur. Kuwi pertanda apa, saya Sena? Nyumanggaaken Rama menawi kang putra mboten saged jlentrehaken Bapak Supenan menika kala wae. Yo, aku ya mung nodi sepira pangertenmu. Upama kowe ora ngerti, ora dadi apa, tak jaluk golekno juru nujum. Golekno juru nujum. Kono rene karben jlentrehke apa kang dadi Pak Supenanku kuwi? Wri, dateng sendika wis tak karep. Kula ingkang sowan suduwun. Bangsat kowe nantang matamu mendeleng. Hei, boten. Kowe nantang aku boten. Kowe bedhayo ya mbomen matane iki. Oh dikira mendeleng iki. Boten kok boten kula mboten. Ene ngopo? Ngopo kowe bontot anu ngoten? Kula atur wuni kok. Jawi menika. Niku nggih Jawi menika, Jawi. Nggih, pirsa ta niki Jawi. Wonten pendhita cacah 3. Cacah 3. Nggih. Wis kok melu guyu iki. Kok tak kufra jelas melu guyu mboten. Ene pendhita? Nggih. Badhe pinanggih paduka Sin Prabu Jara Sandha. Marenggal aturana pinarak ana iki. Lho, datang sendika ngestha kendhawuh. Yen perlu kon ngenteni sanggar palanggatan. Apa butuhe pendhita dituruti? Ngestha kendhawuh kepareng kula nyuwun pamit. Aku kang bakal nemoni. Nggih. Kanduhan limang wonten Brahmana cacah 3 ingkang sampun lenggah wonten sanggar palanggatan. Taklim kula kunjuk wonten ngarsa paduka sang Brahmana ketiga. Ya Prabu Jara Sandha wis tak tampa. Ya Prabu Jara Sandha wis tak tampa. Ya wis tak tampa. Keparenga hanepaken paduka menika sinten ing dados peparapipun? Iya, ditepungake wae. Peparaku Begawan Padmanaba. Begawan Padmanaba. Ingsun Begawan Paratasaba, aku Begawan Jayalaga. Wonten wigatos ingkang pundi dene paduka? Tetiga rawuh wonten gari. Magodo. Iya, Sang Prabu. Nggonku nindakake tapa ngrame. Nganti tumeka ing Praja Magodo iki nyumurupi kahanan negara Magodo. Kena tak ibaratake basanta ketawing hima tegese kaya srengenge sing ketutupan mendung. Apa ana kang sira penggalih Sang Prabu Jara Sandha? Ya. Wah, pendhita lantip. Iye, bener ban. Mboten sisip menapa ing dados dawuh paduka. Wonten bab ingkang tasih ganjel ing batos kula. Inggih menika bab pasupenan kula, penemban. Sira nyupenapa Sang Prabu? Kula nyupena negari Ngiri Bajra menika wonten banjir bandhang. Ingkang katut ilining toya kala wau mboten wonten sanes namung Jawi wit waringin kurung. Ingkang rungket ngantos dumugi oyot-oyotipun halimbak-limbak katuting wari. Sasampunipun mekaten kula geragapan. Batos kula
namung tansah melang-melang. Menika pertanda menapa? Ya, Prabu Jara Sendra. Lamun ta ora sisip banjir bandang kang metu jroning impen, kuwi lambange negara Magadha bakal ketekan mungsuh. Mungsuh kuwi bisa ngelingake marang Prabu Jara Sendra dhewe yen sira bisa eling. Wit waringin kurung kuwi mau ora bakal sa saka ing papan. Ewadene sira Prabu Jara Sendra ora bisa eling. Lambang wit waringin kurung kuwi lambanging Prabu Jara Sendra dhewe tegese yen to Prabu Jara Sendra ora ngowahi tumindakmu. Ing kono bisa dadi jalaran lambanging waringin kuwi mau bisa kabukten Sang Prabu. Liripun dosudi. Sira Prabu Jara Sendra apa bakal ngadani sesaji Rudra? Iye. Kula badhe ngadani sesaji Rudra. Saranane mbekakak ratu satus. Kuwi apa wis bener? Leres nika tumrap kula. Tumrap kula menika leres. Jarahan tembung bener kuwi kari gumantung sapa sing ngecakke. Benere Jara Sendra durung karuan, benere Paduka Penemban. Namung leres Paduka Penemban durung karuan benere Jara Sendra. Namung menggaing kula menika leres. Dibekakak katur sapa? Sesembahan kula, pukulan Bathara Kala. Bathara Kala kuwi dudu sesembahan. Kula sampun pitados. Wong percaya kuwi ora kena diwai. Nanging percaya kanthi dalan kang kleru kuwi wajib diwai. Sinten kemawon boten saged ngiwai kapitayan kula. Yen ngono bakal kasembadan lho. Bakal kewujudan lho. Impene Prabu Jara Sendra wujude wit waringin kurung tegese bakal ambruk kawibawan Magadha. Mokal mboten badhe. Sinten ingkang saged mapaki kasekting kula? Mboten wonten. Ratu sak jagat niki mboten wonten, Penemban. Oh, ngono to. Inggih. Sak dhuwure gunung isih ana kang ngungkuli. Wah, menika kuna menika. Kula mboten pitados tembung-tembung ngaten menika. Nyatane ya ngono, 197 jare Ratu Gegedhog ning nyatane bisa nyembah marang Jara Sendra. Sampun kula kunjara menika lho. Sampun kula kunjara. Tur paduka ngayawara menawi wonten mengsah ingkang badhe lumebet wonten negari Magadha. Jalaran mengsah kala wau ingkang badhe mlebet kula sampun ngertos. Tengara saking tambur Kiai Gura. Swara tuwi inggih Kiai Gurnita ingkang saged paring pertanda dumugi ning mengsah wonten negari Magadha. Sampun, sampun ngayawara. Wah, tak percaya ngayawara jare Pendhita Sekti. Prabu Jara Sendra, Dasudi. Tamburmu wis ora iso muni. Sebab menapa? Napa kejalan? Ora. Madate yo. Apa ora do dikencengi karo cacah kowe? Kaya apa wae? Ya merga wis dibedah dening calon mungsuhmu. Sinten mengsah kula? Sinten mengsah kula? Mara enggal waspadakno aku dudu sipating Pendhita aku Narendra Ndurati Prabu Kresna. Iki kadangku Yai Janaka Panengah Pandhawa iki panenggaing Pandhawa Yai Werukuta. Bangsa telek ibarat. Mata melek diapusi. Binantang elek. Ratu Ndurwati Kresna kowe. Iya. Aku kang wis tumeka papan kene. Kutuk marani sunduk kanggomu mengkono. Iya ta? Kuwi kanggomu yen kanggone Kresna ora mengkono. Aku amung bakal ngelingake kang lali benerke sing luput dandani sing rusak, jejeke sing bengkok tumrap marang kautamanmu. Nggonmu nyembah Bathara Kala Lerenana. Lerenana mergo Bathara Kala kuwi dudu sesembahan. Lamun to sira nyembah menceng lajering cipta, ing kono menemahi bilai. Wah, wis aku wis ora tepo ora iso nampa. Wis pancen kowe menungso mureng tata. Kresna, ora usah kowe ndadak-ndaki nuturi marang Jara Sendra. Ayo, mara enggal nyembah delamaanku. Heh, tak pagas gulumu. Ora usah werna-werna. Janji kowe ora ngluari 197. Warku doro mungsu, weh, sedeng bobot metu ancapo, weh!
banjur babah nepani Bantala Prabu Jarasandha. Elok ing kahanan. Nadyan wis rejah rajeh. Ingkang dadi tatune awit. Landheping kuku Pancanaka. Sakala hanggadhe kasekten kang linangkung. Ana angin garuda kang nempuh. Kaya dene hanggugah Prabu Jarasandha. Gregah kaya ngene, Ndra. Ajur umur ing kono margane patimu sing kono sawo. Apa? Bagi Raja Jarasandha. Kaget iki. Iyi ngapa kok gila? Wah eneng apa toh? Jarasandha gila nih eneng apa meneh? Pateni Bali urip, pateni Bali urip. Arto sengkake apa arto ulur-ulur? Mesni ini yontang dirampung ke? Yontang dirampung ke kudune ling kandaku. Jarasandha kuwi dumadi saka bayi separo-separo didadekke siji. Mula Jarasandha kuwi kondange Ratu Selewah. Lah mbok tok mateno terus dina kaping 7. Yen si Adi ora bisa misahke selewahe, ya ora mati. Mau-mau ora kondo. Apa tekan kene meneh? Gumun kowe iya karo aku, gumun. Eh? Gleyo apa kowe? Kowe goleki apa? Ayo! Ora bakal iso. Iya. Aku ora iso mati, mokal. Kabeh kang urip bakal mati. Alah! Kangune Jarasandha ora kanggo. Ayo, yen ku pancen sekti mandra guna, patenono aku. Mau-mau ngopo? Lah wong kowe sing kurang prayitna. Nyatane ora urung ya wis bisa mati. Wah, dalah. Wis ing kene saya tentrem jagat awit Jarasandha lambange angkara murka. Lho, sapa iki? Kowe sapa? Kula pun Jayatsena atmajanipun Kanjeng Rama Jarasandha. Oh anake. Inggih. Ditepungake wae aku Narendra Ndarati Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih sinuwun. Kowe arep belani rene. Tak tekak rene. Mboten Raden.
keporo kula ngaturaken penuwun dene paduka sinuwun sampun nedahaken margining mertobat dhateng tiyang sepuh kula. Kowe ora nesu? Mboten. Awit sampun marambah mangkaping kula ngimutaken mboten dipun pitados menapa dados santur kula. Menawi kanthi margi tiyang sepuh kula kedah murut kasidan jati, mugia saged enggal antuk aksama saking Gusti Nyipta jagat. Menawi mboten enggal sedo malah kedangon anggenipun ngelar kamurukan. Oh iya. Bagus lahir batinmu Jayasena. Liya wektu sira bakal tak wisuda dadi ratu. Ning luwe dhisik mara enggal luwarana ratu sewu negara. Ratu 97 kang wis kinunjara Prabu Jarasandha. Babar pisan sira Jayasena tumuli para ratu kae mau enggal derekno marang Praja Ngamarta. Saperlu ngestreni kadangku Kyai Prabu Puntadewa bakal nganakke sesaji Raja Suyuk. Dadi sedika sing kuwi. Wayah buyut Puntadewa kula wonten dawuh Eyang Narpati pun eyang minangka wakiling para raja Narpati kang wis kinunjara Prabu Jarasandha lan uga wis luwar saka pakunjaran awit saka kridaning putuku Werkudara awit saka kridaning Bimasena satemah bisa mangururah satru murka kang sinandhang marang Prabu Jarasandha. Pun eyang ngaturake tarima kasih tumrap marang putuku Pandhawa munggahe putuku Ndrawati. Inggih eyang sampun limrah. Sampun jamak limraing manungsa tumitah wonten Madyapada. Menika kedah tulung tinulung. Ya. Kang mangkono, ayo moro inggal kawiwitan sesaji Raja Suya. Poneyang kang wis nekseni dhewe. Poneyang uga wis anjenengi pribadi.
ngerteni marang niating putuku Pandhawa Lima. Nggone anake Sesaji Agung kani nindakake dharma kang utama. Pantes to lamun putuku Puntadewa hanya ndang gelar Ratu Agung ya Ratu Samrat. Ngaturaken panuwun eyang dene paduka yang Nerpati ingkang sampun paring sabda tama. Ya ning nadyan mengkono wae. Nadyan mengkono wae sira aja nganti lali marang kadhangmu tuwa. Ya kuwi putuku ing Dwarawati. Wayahku Kresna ingkang pancen ngrigenake dumadining sesaji Raja Suya iki. Mula Puntadewa kanggo ngesahake nggone sira nganakake sesaji Raja Suya. Ndak suwun unjukan pakurmatan sepisanan kapasrahno marang putuku Kresna awit ya mung putuku Kresna ingkang pantes nampa unjukan pakurmatan dumadining sesaji Raja Suya iki Puntadewa. Kunjuk dateng paduka Yayi Aji ingkang sampun mitados dateng Raka Paring Dwarawati semanten ugi yang Prabu Mangsah Pati ingkang sampun paring panyungga krama dateng kang wayah pun tresna inggih kanthi paduka yang paring dawuh ing kados mekaten saya wimbuh awrat ing dados jejiban kula minangka dados kusiring para Pandhawa. Ya ya sabab ya mung sira kang wenang ngesuwi Ratu Agung. Inggih, kula ugi anekseni. Anekseni dawuh paduka bilih mangkinipun Yayi Aji sampun hanya ndang Ratu Agung. Aku sing ora sudi nyekseni. Ditepungake wae Narendra Cedi Prabu Supala Bedhase Kresna ora pangling mesti karo aku. Iya toh, ora pangling karo Supala. Kabeh ratu kuwi duweni paugeran dhewe-dhewe. Kabeh ratu duweni paugeran dhewe-dhewe. Ratu tua orang ngerti udur rasa dadak merenake. Tiwas gawe mangkel. Konek seni pun tau dewa ratu agung sing agung ki apa nih? Negara cilik kaya ini kok agung ki? Bisa ngeripatmu. Indah indah. Wih menungso. Sing jeneng Kresna ya Narayana wih. Ratu iso mukti ning mung nunut muktimu. Kowe iso warek. Warakmu mergo nemplek-nemplek Pandhawa. Mula olehmu ngalem bono karo Puntadewa nganti nyundul jagat paribasane. Kresna, Kresna. Bola bali gedhemu eneng desa. Mula nalarmu ya ora genep. Supala ora sudi nekseni Ratu Agung. Ayo, sing ora trima sapa do maju rene. Sing agung ki apane yen kon ngurmati Kresna aku ora sudi nek kon ngidak-idak dase Kresna tak ajari cakem. Oh ora Oh!
salah. Kena ngopo to tibani Cakra. Mengko dhisik. Aja kesusu mundak keseluruh. Keri kupingku. Ewadene kuwi meneng wae. Pun Kakang meneng kuwi ora mergo wedi. Ning ngenteni wahyaning mangsa kala tumibaning wanci ya dina iki. Pancen supala wis tak wangeni kok para kudara diwangeni kepiye. Nalika supala lair ora wujud jabang bayi lumrah dilalah. Pun Kakang uga sowan ana ing negara Cedhi ana ngersani Paman Prabu Supalakni. Ratu satus sing padha anjenengi pengetan laire supala. Nanging Prabu Supalakni lingsem merga supala kuwi lair ora kaya bali bayi lumrah, mripate telu, tangane telu, sikile telu. Paman Prabu Supalakni paring dawuh. Sopo ratu satus kang mapan ana kono bisa ngruwat marang nirmanane supala kuwi kang bakal dipasrahi pati uripe supala. Dilalah bayi supala tak pangku. Temah mripat tiba siji tangane ilang siji sikil ilang siji. Uwuh kaya bayi lumrah. Paman Prabu Supalakni paring dawuh, pati uripe supala dipasrahke marang pun Kakang. Ana ngersani ratu satus. Ewadene aku ya ora gan banjur nampa. Pun Kakang uga duwe syarat. Saguh nampa pati uripe supala. Ning ana wancine. Lamun to besok supala ngololo marang pun Kakang utawa mblejeti pun Kakang ana ngarepe ratu satus, ing kono wis wancine supala kudu prating pralaya kudu tumekaning pati. Tegese wis sah. Nalika aku nambani diseseni ratu satus, nggonku mateni diseseni ratu satus, ngono kok bingung. Ayo bali. Dara Werkudara sampun wuru banda yuda. Namung kula suwun monggo kula kanthi ngunjukaken syukur ngersani Gusti Kang Nyipta Jagat. Dene Krida Paduka Ndara Bimasena sampun sineksen jagat saisinipun ingkang tansah nandur lelabuhan ingkang utami. Kakang Semar iya. Kanthi para Pandhawa sampun ngawontenaken tasakuran kadidene Raka Mas Mengun ingkang sampun ngadani tasakuran. Awit khitanipun adikula Bimasena. Mugi adikula Bimasena saged tonulat lekasipun Paduka Ndara Werkudara. Dadi pahlawaning kula warga munggahe piguna tumrap nusa bangsa lan agama. Aku nekseni. Pinardhaing yuswa Mas Mangun sak kula warga ginanjar berkah rejeki lumintu pun Semar sak kanca ingkang ngayahi wajib kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk dhateng Raka Mas Mangun. Para pamriksa sawetawis ingkang kepareng anglenggahi tinamber kae Semar sak kanca. Pamriksa lumantar live streaming channel menapa kemawon kula nyuwun gunging samudra pangasami. Tuwin kula ugi ngaturaken penuwun kunjuk dhateng Sanggar Pacul Guwang para kadang ingkang sampun nyengkuyung dhateng pun Semar saking Solo sak kanca menika. Mugi-mugi Sanggar Pacul Guwang para seniman-seniman ingkang sampun nyengkuyung dhateng pun Semar ingkang mirsani ingkang nderek angergengaken pikantuk oliru saking Gusti ingkang nyipta jagat matikel-tikel. Pungkasane ngatur kula kanthi sepisan merdika merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungah bakal joget tandha syukurku. Semangga, Den.